Saben bengi rada banter sih. Nyawa. Mas aku anggere aku ki ning kerandon kok kur kudu disiksa wae. Andani, aku ki urung linggih lagi nyedak kursi. Aja linggih. Nggih aku ngono. Nyawa kona yo ora apa-apa ora kulinawor. Apunten bos, mriksani ngajeng nggih bos. Yen memajang mong karo kamburi apa ngarep. Ngono ki manut sing arep ngersake. Penting kowe mapan. Oh, kan jalan sing ngombo to. Janor. Kaya wong anyang-anyangan. Piye ta? Tuwek awis jek penak. Ayo kowe tuwek kok ngarep bling-bling, kok mburi bling-bling. Basa kok ngono jentung-jentung. Heh. Kowe ngerti ra jentung-jentung? Lah ngopo? Meteng barang. Tenan iki umpama ra juragane tak bacok pokoke. Kowe mau apa bar mondong apa tetek amis Ram? Sumpah tenan. Nek iki mbok dikumbah-kumbah sik ngono. Saking kowe kuwi to. Wong jenggleng ki ya umume jenggleng piye kok malah ndodok kaya pitik arep diinjeni wae. Sanane lak kleru to. Lah iya. Bener nggon pom bensin. Rene ya. Panah kok beda toh? Panas iso ki panas. Oh, lah suarane mantul cedak speaker aktif kok. Andane ya senajan ngene jek mening lho tenan. Awe tenan mangsane aku ki ndek esuk nyape karo tak sampirke ngono aja. Den. Hei,
Kuwi gombal apa? Apa aku bayangke esrek-esrek dlawer. Hai. Wis sok kentir ki aku ngladeni-ngladeni. Panas. Udan janjine kepiye aja ya Allah tek mbrepes aku gara-gara pom bensine gareng. Bojomu nek tanggapan kok dikopiok sik. Nah, ya bener toh? Lah, ya toh? Nah. Iki seragam sing ndek ingi apa sing anyar? Pun mboten napa-napa. Wis ben. Pokoke eleke tak pake dhewe. Parian Den. Parian. Iya. Neng Semarang. Neng Semarang. Neng Semarang. Neng Semarang. Jare parian neng Semarang terus nyapa? Aku apa kowe? Weh lah, Oh, iki ngenteni neng Semarang to. Walah bocah iki ketok umure rung suwe ketok iki. Ayo ngemandhek wong Solo macet kok. Iya. Neng Semarang. Neng Semarang. Lewat Kartosuro. Wis bener kono cedak malahan. Lah kowe iki nek ora ngerti tak jumprung nih wong kowe iki ning Semarang malah mampir ning Silir kok dikandani. Awitene kebutuhan kok ya kowe iki. Kentekan sangu kok diampirke sik. Neng Semarang. Alah neng Semarang. Lewat Kartosuro. Lewat Kartosuro. Muga keluarga Pak Ngadiman pinaringan bagya mulya. Pak Ngadiman iki wong endi men? Hah? Baleni. Iki nek ora tak cethakne kene wong moto gareng kira kok iki. Nang Ngadimin to iki? Heeh. Pokoke tak dongane Pak Ngadimin panjang yuswa. Amin. Wis. Jare parian. Pariane Kobong kok Semarang kok. Wong ki rasa-rasa ndongakne sing penting awake dhewe. Kowe iso parian? So. Piye? Asu. Iya nek ora usah mandeng aku ngono lho. Eh? Asu munggah ngono apa piye kok asu kok karo. Iki parian kok ya mbok eyeli ya, Reng. Ndang, parian. Ya. Parian, Pak. Asu. Lho lak dadi loro ta asune. Asu lanang ora asu wedok to nek ngene iki jenenge. Dibumbu sate. Ya. Melu aku. Heeh. Penak uripe. Pret. Mana dan mana? Melu kowe iki ora padha karo ngesor korona gemake. Apa? Kaya nemu rondo sak anake kuwi kok ya. Ning lah anakku dadi wong kabeh, Anakmu barepe ning endi? Kowe iki ora ngerti to, Rek? Anakmu pira? Anakku lak loro. 6 to. 6 kuwi jenenge pak kembarke kok. Anak 6 kok jenenge siji iki piye? Lah jenenge PI, nek nyeluk. Lah terus nek nyeluk nomor 1 piye? ya GPI. Nek nomor 2? Ya ROPI. Nek nomor 3? Ya LUPI. Yen 4? Ya 4PI. Yen 5? Ya MOPI. Yen 6? 6 gak tau nyeluk aku. Sing aku gak tau tak celuk omong tak awe ngono tok. Saya kurang ajar. Loh, anakku mbarep jenenge Eko Prakoso. Anakmu? Eko iki mergo pertama, Prakoso aku ijik Roso. Jek Roso. Oh. Nomor 2 Wisnu. Wisnu. Wis sing kuanu. Lha tenane. Wis ra patek Roso. Oh, ora patek Roso. Anak nomor 3 tak jenenge Tutik. Tutik. Metune mung karek setitik. Oh. Tutik. Anakmu ning endi kok iso ngomong dadi iki piye? Anakku sing barep wis penempatan. Penempatan iki penempatan kepegawai negeri? Walah nang LP wong nyolong HP ning Matahari. Kuwi disel ya, Nyuk. Wah, duwe anak maling kok bangga. Ha ning penempatan iso ning sel. Elok ning kono. Kok iso elok? Iya rasa ngliwet wis dicadong sego. Iya ning kuwi iki penempatan ora apik. Kuwi iki mlebu termasuk dihukum. Lah ndekno wong ning nggon LP kan ndak bayar pirang-pirang atus juta. Anakku nyolong HP malah wis teko mlebu rono.
Anakmu kon nyolong kok yawar anakku. Dadi bangga kowe ndek anak maling ngono ki bangga. Rumangsamu. Aku kalau ngomongke pirang-pirang malingan. Memper wong. Anu HP sinden dilebokne tas mawon nggih, yoga-yoga HP-ne lebokke tas nggih. Iki sinden nyambi nyopet kok niki. Panas udan aling-aling caping gunung. Bos. Assalamualaikum. Mbok nggih koordinasi riyin nggih. Dos menika mengingat niki nggih raga, enten nyawane niki nggih. Kowe iki melu pisan ya malah unek-unekke. Reakne. Kirang kok. Woi. Nah, niki tenan, Reng. Aku ngeriok aku kudu enek jarane to. Heh? Lah kene nguyak jarane malah ndekem jarane. Kene-kene kono penak jaran kok mangsane. Reokan ning ngendi-endi nek reoke mesti enek jarane. Bos. Bar. Balani kene kemeng lho Pak, bapak salep lho nggonku. Mangsane murid. Gandeng dados jarane setuju. Mulih kowe nek ra setuju mulih nggon ra nggondas kowe lho. Ngono. Aku pilih mulih ra nggondas aku. Timbang dadi jaran. Sumpah tenan, nggonku ki ora karu-karuan rasane. Piye? Nggonku lara. Masih lho. Aja mbok peksa Mas, gong mari Mas. Masih lho. Sik to tak benake sik. Lho gak iso pulih, jek kok. Sik to. Wong benake kok gonjengking iso pulih iki piye? Lara Mas. Lah ning kok terus angger dienggo ngene kok iso pulih iki lho. Sik to tak kandhani. Loh, cek lara. Nadian. Ndabrakan tek ringkeh menton den kowe iki. Nadian. Wahat. Salah tinggal jaran anakku. Eno mane banyu
Jenengan ra ngrasake rasane pereh deh. Aku dek suwe-suwe malah dadi kaya arep mukok to. Jan. Sing mung ngene pek pat lho ki mau. Sik. Wes saiki.
Hah? Baleni. Loro, Mas. Loh, gak penak. Gak. Arep mbok tadai. Tadai piye? Kowe iki ngene. Lah kok arep piye? Kowe pitik wedok, Emang aku pitik lanang. mongkong kok. Terus plenyek-plenyek bar. Gila. Syukur bisa nyamar gunung desa dadi raja ini ora ilang gone padha lara loka. Teyo ndek menoir kuwi teyo. Kok ya gur makcrit ngono to, Mas. Moyo tak gleng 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 tunggleng ngono kok ya. Baleni nggon suwukan. Nah, wis setengah jam, Mas, setengah jam.